Ngan, Pak. Foto lho. Apa? Ojo dikirim aku, Mo. Tak kirimno wis tenang ae. Oh, Tak kirimno. tak hapus. Ulone mau menang gak? Ijo. Murah. Lah meneng. Menang kok. Lek ulo kayu kan jelas kayu. Ulo ki stres mut. Jane asline iki. Kuwi ulone stresan. Makanya diomongi gak tau gelem ngalih. Gara-gara apa? Kene kan dolanan grindo ya, Pak. Ngangeng. Dia iki keden. Oh. Lha ulo duduk meneng ae lah. Kan yo goblok kan. Oh, lagi stres aku. Pas wayah poso. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ora iso. Apa? Anu kalau Mas halaman piro ya sing koreksine? Kuai, Pak. Ora, iki lho, ben ndak lali. Aku wis lali ya, Pak. Jumroh yang sebelah kanan iso. Balang jumroh. Nah iki lho, halaman 116. Aku kan ragu, sing bener kudune salasi tenan. Niki. Iki lho. Ramyul jamaratis salasi dah. Ya mon. Nek sing ndek naskah sampean iki kok salah satu tetep. Ndi jane iki? 116 nisor dhewe. Faslun nisor dhewe. Lah niku insyaallah sing leres trae warom yul jamaratis salasi. Jenenge salah ketik ya iso ae. Bismillah alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amaddana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal hayawanul bahri as-samaku minhu halalun. Hayawanul bahri utawi hewan-hewan laut as-samaku iku utawi iwak minhu sangking hayawanul bahar iku halalun halal. Bil ittifaqi kelawan kemufakatanipun sedaya memadha. Iki piye maksud iki? Apa? Maksud iwak iki opo iki? Iwak pokoke sing jenenge iwak, Mas. Lho putri duyung iwak, Pak. Lah, putri. Lho kan masih putri kan iwak. Tapi kan nek ngarani putri itu iwak. Lho, putri kan ning kene to, Pak. Ya kan halal. Ah. Halal cuma carane. Carane ngono. Nek kitab Hayatul Hayawan dibahas iku. Putri duyung. Nek ning kene gak, soalé angel goleke. Kudu takon nang Jack Sparrow. Ngono. Engko dibahas engko. Ning Peter Pan. Nah, ini secara umum nek sing jenenge iwak, iwak teri, iwak opo ae. Kura iki iwak apa, Duk? Kudu. Lho. Kura. Iwak kura, Pak. Lho. Enek. Iwak ngono. Penyu. Nah, engko enek engko sing sabar. Dadi anu iku Gak kudu mau sabar. pokoke jalemu iwak sampe ngarepe kene iwake. Kek. Dadi iwak. Lah kuwi mosok iwak Kok tikus enek ya sing iwak. pikirane ngono. Hah? Ayo. Iya, dadi iwak ae iso dadekno iwak. Terus nih dhisik jajal. Terus ini sisik jajal ya. Sepakat iku. Wa amma ghairu lan anapun utawi sak liyane iwak. Lah, faqala moko dawuh Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah. La yukalu mboten dipun ma'em min hayawanil bahri saking hewan-hewan laut illas samaku. Kejaba apa iwak? So iwak to. Ayo. Iwak tok
Wa ma kana lan napa mawon kana kang ana apa ma min jinsihi iku setengah saking jenise iwak khosotan secara khusus dan segala yang masih dalam kategori ikan. Wa qala lan dawu Malikun sapa Imam Malik yuk kalu kenek dimaem asamaku apa iwak wa ghairu lan lintune iwak hatta sartoni sampai kepiting. Laut lo ya iki ngomongnya masuk liane wadif da'ilan kodok tapi laut Oh, kodok laut apa enek? loh ya pokoknya iki tembunge iki hayawanul bahri mas ojo nang liya-liya. Pak, iku segoro, Pak. Imam Malik iki Banyu iki, Pak. menengo Lah gak iso. iki Imam Malik ngono lho wakal bil mai asu air Anjing laut. oh asu air Pas, iki pas. Genah iki. ayo anjing laut wa khinzirihi lan babi laut tau ora Celeng laut. yo celeng laut gak apa-apa we babi laut Ya iki sing diarani duyung iki, Pak. betul. Injiri iki. celeng ya celeng mas lakinnahu tetapi ini Imam Malik kariha mboten kersa memakruhkan maksudnya sapa Imam Malik al khinzira nang babi laut utawa celeng laut nah iku makruh Imam Malik yes. Nek kepiting apa meneh lobster oh oleh pokoke ana duwite ngono larang cak wa hukialan dipun hikayahaken ana sing cerita annahu apa sak temen Imam Malik tawaqqafa niku memaukufkan bersikap maukuf maksudnya gak ngukumi sapa Imam Malik fihi tentang khinzir ndak ngono komen lah no komen maukuf iku menunda Mas ya ndak ngukumi Imam Malik wa qala lan dawu Ahmadu sapa Imam Ahmad yuk kalu kena dipangan ma apa barang fil bahri sing ono ndek laut sembarang nek dipangan pokok aja watu ya semua yang ada di laut boleh kita makan kecuali kapal selam. Jadi ya kena dipangan kapal selam. Titanic, Pak. Hah? Kena dipangan kapal selam. Takono wong Madura. Iya. Ya carane dikilokne sik to. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari aku kamu wis balik. Mas. Illa timsaha. Oh, kejaba Apa? timsahi buaya. Omone buaya darat. Tambah gak oleh iku. Wajul. Wajul timsahi. Baju laut ya? Heeh. Yo kontaknya tetep kono, Mas. Iya ngono wes. Duk banyu ya. Iya banyu wes. Banyu wes. Sak karepmu wes. Banyu wes. Kodok ya oleh. Pokok aja sing beracun. Imam Malik. Nah Imam Ahmad kabeh di laut oleh dipangan. Kejaba kapal selam. Jangan sing ngengkel ya terus. Maksudnya Bajul. Kalau gak kapal selam lho, Cak. Bajul wadif da'alan kodok walku saja lan hiu. Lho. Hiu. Nyapo iki? Hiu paru-paru pangan badok genten hiu ae. Ngene sing hiu cilik iku mungsing iku. Aku mbahku ya ora oleh kok. Le kowe nek mangan iwak aja mangan iwak mungsing. Lah nyapa? Biyen niku critane tahun nulung mbahmu waktu kerem. Waduh, lah iki kasus sih. Ya kan sing hiu sing nulung kuwi, lah sing gak nulung. Lho iya, ya kuwi mang mungsing ku anake hiu. Iku seneng nulung wae, Pak. Hiu mbek paus ini beda. Benten ya. Benten. Nek paus niku Larang kuwi lho. Lah paus orca kuwi. ya kuwi. Kan kategori hiu kuwi. Paus orca. Mbah Mas gak roh Mas. Sing ireng putih lho, Pak. Oh iya. Kuwi kan golongan hiu to, jenenge kok paus. Golongan hiu, golongan iwak, Mas. Terus kuwi sing kanune wong Sing mangan wong Kristen kuwi. kuwi. Sing apa? Paus kuwi. Oh iku ya haram kuwi. Kuwi Rata-rata gak wani lho. Gak wani napa? Kayak sing wani mangan. Apa? Berani hiu paus terdampar ngono kae. Nggih, enak. Mbok. gak enak daging. Sing iwak luarang iku apa jenenge sirip biru iku? Anu, tuna sirip. Tuna. Oh, iku mahal iku. Oleh iku. Mulai dikai. Anak-ane murah, Pak.
Nggih, Pak Duyung. Oh, dirabi niku. Tuna sirip biru larange iwake ning kene, larange ning Jepang. Oh, ngoten ya. Kono-kono sing Tas metune. Kok telat ya, telat. Telat ya. Ngajine kan aku harus ngaji gambar ngopi. Enak ya. Ngaji sing asli ngene iki. ngaji iki maca kitab. Maca kitab. Karo stok nyemak. Berarti untuk berparadoks. Berarti gaya bebas. Gaya bebas. Wayaftakiru lan butuh. Indahu miturut Imam Ahmad apa ghairus samaki sak liyane sing diarani iwak butuh ila zakati nang belehan hati kudu dibelesi ngono sing dibelesi iki li khinziril bahri iki berarti balik dhuwur maneh iki Mas sing nyatakno oleh mangkan Imam Malik mang li khinziril bahri Kan ki Imam Ahmad. babi yo cuma kan yang menyatakan Imam Ahmad kan yuk kalau mafil bahri ila timsah wa tidawalku saja iki maaf Imam Ahmad Yo fakirui. yo butuh anu dhuwur maneh sing wis diureno ndek dhuwur balik meneh ngono dadi sak liyane iwak iku butuh dibeleh butuh beleh lihin ziril bahri lah iki lho wa insanihi lho duyung iki. Mesakne Mas yo. Manusia laut. Apa iku? Lek kowe tega ora apa-apa. Lah aku ora eman-eman kok. Yo. Dadi lihin Manusia ziril laut. bahri babi laut atau duduk anjing. Celeng laut, wa kalbihi lan asu laut. Yo. Wa insanihi lan manusia laut. Lho, iku duyung. Mes, Apa? manusia laut dijek separuh. Dudu jo. Aquaman. Yo, kuwi kudu beleh sik oleh. Aquaman itu. Ki aqua. Heeh. Ya pun. Aku akan banyu kan. Hah? Lah terus sing liyane. Kau diri ya. Pondok iku. Omone sing santri iku. Berarti kudu banyu. Dudu. Al-Qadir iku Jadi ngedol pondok. Iya. Wa insanilan manusia laut. Waqtalafalan bedo-bedo pendapat ashabus Syafi'i sapa murid-murid Imam Syafi'i. Faminhum moko iku seneng saking ashabus Syafi'i man utawi tiyang kala kang ngendikaaken sapa man ngendikane yuk kalu kenek dipangan jami umma apa sakabehane kewan fil bahri sing ana ndek laut. Wa huwalan utawi kaul menika al asahhu inggih menika ingkang paling sahih indahum miturut ashabus Syafi'i. Wa minhum lan iku setengah saking ashabus Syafi'i man utawi tiyang kala ingkang dawuhaken sapa man la yuk kalu ora kena den pangan illa samaku kejaba iwak ana sing ngono. Wa minhum lan iku setengah saking ashabus Syafi'i man utawi tiyang mana ingkang nglarang sapa man aklakal bil mai ing mengkonsumsi asu laut, asu air, anjing air, anjing laut. Gak iso banyu iki, Pak. Gak iso banyu iki. Ya wis wahin zirihi lan celenge banyu ngono ae. Wa hayati lan ulone banyu. Wa fa'ratihi lan tikuse banyu. Ono tikus banyu ora tau krungu to? Ora tau. Wa akrabihi lan Pokoke ngawur. kala jengking banyu. Oh, kala jengking laut. Enek jengking laut. Ora tau to? Padha karo aku ora tau to. Ya niki sak anu wis tau meneliti kono apa urung iki para imam. Titik kok titik durung ding wakul lama lan uga nyegah titik sik titik Mas wa kullu mading wa kullu malahu shibhun fil barri layuk kalu lan utawi sekabehane barang lahu ingkang iku kaduwe ma shibhun utawi keserupaan fil bahri karo kewan fil barri ding karo kewan sing ana ndek darat layuk kalu niku ora kena dipangan. Jadi kan ono darat, ono laut ngono to, Mas. Lah pokok sing ono keserupaan karo hewan darat, anjing laut, babi laut, kuda laut, ndak kena. Gajah laut. Ndak kena dipangan ashabus Syafi'i. Ashabus Syafi'i sing liyane maksudnya. Wal murajjahu lan utawi ingkang dipun unggulaken, dipun rajahaken, annama apa sak temene barang fil bahri ingkang wonten di laut, asline halalun niku halal. Ghoi
ghairat timsahi sak liyane ghairu ya kene ghairat timsahi sak liyane apa mang buaya wadifdai kodok wal hayyati lan ula wasartani lan kepiting wasulah fatilan kura-kura atau penyung nek ndoke oleh tapi engko enek engko bahasa ndok beda dhewe Sartoni no. sartoni kepiting ya kepiting Empet oleh. oleh empet ora Cuyu gak oleh. Kul lho nek yuyu apane kepiting ya cuyu. yuyu Cuyu ning darat kuat. Untuk masalah pertimbangan iku ndono iki nyamut pertimbangan ngono iku wis analisis iku. Dikriteriakno ngono, diteliti oh nek hewan jelas hewane dudu amfibi iku hasil anu nek niki namung kaul-kaul ngoten. Nggih. Wis iku wae wis wati faslun aljulalatu min ba'irin aw syatin aw tujajatin yukrahu akluha wallahu a'lam bissawab bismillahil fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim waladhdallin amin